Apa? Oyi. Eh. Oyi. Aku ramasa Dekon berjuang Tempoe bahagia Pak rumah penghuni anu tak kendel banget tak kuwi. Sing ngalahne. Jari-jari. Mbah Jari. Kuburan Watu Kandang. Sawit ora perlu nyangkat. Sawit. Kayak nek sing ngrungu Kanan ra yo? Mbuh. Ngono kuwi. Jenenge Sritan enek manuk kenari ndi lho ndi to? Sritan manuk. Oh iki apa kenari iki to? Paling. Sing endi yo? Iki utuh Apa iki kenari 1.000 to? Endi Pak iki balik? Oh iki daerah kene. Mundur malah. Bentar sih ngomong. Kon anu kon delokne. Sing endi? Nandoko, Bu? Cakul. Kapan? Saiki. Nyambah adek ae. Apa? Sampean. Berarti arep merejit kae to paling anu ing kono. Kudu rawon. Gen rawame lek saus-sausane rame banget. Gek pakane apa? Engko lek ditinggal lunga sampean. Sentrat padha lho kabeh. Sing penak-penake pakanane iki. Dadi lek sampean lunga aku penak makan ya ora soro. Pak wis ngingu manuk anu tukune bog-bogan ya. Lek wis dia kok bal-balan tukune. Oh. Tuku manuk oke. Lek wis ternak manuk. Lewat sini kan penak ini kita lah nih. Mbek udarane sejuk seger. Seger. Yeay. Oh, jenengan top. Tayun. Apa? Wong kono dhuwur wong Depok. Kaget emang? Udah kayak ning buriku pada wis. Ayupan wong ngene iki senengane. Wis enek tayub. Bagaimana? Dang, tung, ting. Goyang-goyang nek.